Yuk. Impenku. Anggitane mbae dhewe, mbae Semarang ya kuwi Mbah Narto Sabdo. Iya, anggareng. Mbah Narto Sabdo ki jan piyayi istimewa. Apa-apa ki dadi lagu. Contone swara suling kuwi Mbah Narto ki yo lek ngripta ki yo weruh pengamen nggawa suling dadi lagu, dadilan kondangi nganti saiki. Oh ngono ya, Truk. Kaya iki mau impenku barang iki yo dadine iki mergo kimpenan. Zaman semono Mbah Narto. Oh iya ya nembe ngerti aku apa-apa ya dadi lagu. Jan kaya iki iso eloke kaya ngono. Oh ya Truk ya. Iki panitia ana sing request lagu apa iki? Solawat Burdoh. Arep dipinangkani apa ora? Kanca-kanca saged napa mboten? Nek mboten saged nggih mengke dalu sing wonten musike. Mengke dalu? Oh sagede mengke dalu niku pripun? Oh mboten napa-napa nggih, siap. Nggih, kula semayani mengke dicatet men niku Sholawat Burdoh dikasih nanti malam. Nggih, kantosipun gandeng iki acarane bersih desa, bersih dusun. Iki lancaran wae. Cara ganti getune. Lancaran bersih desa. Kur bar kuwi gek Sowandoro. Oke, siap. Sowandoro. Yo. Bersih desa. Tiatos.